Nah, foto penyanyi sih. Mantannya mundur alon-alon. Maju. Oh, maju. Yo. Penyanyi-penyanyi persiapan ini foto karo mantan. Fotonya di sana apa di sini? Di mana? Di sana ya, enggak apa-apa. Yo, awan bengi. Yo, foto sih. Yo, entek nanti. Nah. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Ada sekon Jawa ora foto romantene ya piye. Nah. Gitu, Mak. Iki karo manten nom, bareng karo manten tuwa. Nah. Ayake. Pak Sri Waluyo nyanyi Pak Sri Waluyo. Nah, nggih. Pak Sri Waluyo nyanyi cengkok tentara apik. Langgam cengkok tentara apik lho Pak Sri Waluyo. Umpama sliramu Sekar Melati, aku gombang. Ah cengkok tentara tadi ini. 55 terus, 55, enggak pernah 66. Tentara itu 55 terus. Yes. Nah, sekali lagi. Monggo ingkang badhe foto kali penyanyi sedaya, Bapak Ibu, para tamu 2000 monggo foto kali penyanyi. Nang gembira luka. Saking singkang kemampir lho Mas, ya. Jelali kemampir. Jurang Sari ya toh. Bandang, Gaban. Pundi. Kilan kula. Yo wes nyanyine tutuke kene, nyanyi. Mbak ini yo. Yo, ini. Iki seragane metu, kajange nyewa. Sukarjo renek ngono kuwi mana dadine. Yo. Yo, ini. Hen langsung tampil. Nah, wes. Dangdut gendi. Nah, kowe sing ngetipu ngen nyambut gawe. Maneman rambutnya beda kok ra nyambut gawe. Iya, ya ampun. Nek nyemper wis seminggu.
Ki arep ketemu Heni wis persiapan. Aku bakal ketemu Heni semir rambutnya. Lah iya. Lah, sealis-alise to Mas. Lah kok raine melu disemir piye? Semire top lady raine. Iki Heni iki kentir kita. Sorry ya guys. Yes, Iki yo ganteng banget loh Mas. Loh, tenan iki. Rumahnya mana Mas? Oh, Sragen. Wah, lha kono ki ya panas banget tok mulane. Entar-entar. Kelingan nang bengi ndekku kae. Karo joget iki rupane padha lho. Mak pesawat. Iya di pesawat. Yes you. Ya. Sing ketipu nggak nyambut gawe. Sing ketipu nggak nyambut gawe lagune koleksi dari Didi Kempot boleh diaturkan? Yes. Oke. Oke ya. Lagunya apa ya? Malah kentir ya. Pamer bojo boleh? Ya. Boleh ya? Boleh. Inces mau nyanyi dulu. Masukkan jogetnya mana? Yuk. Mas siapa tadi yang joget tadi? Mas Yoga sama Mas Halim. Ilham. Ilham Arwah. Duduk lambe anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Kae bojoku kae. Ngopo seneng aku yen mung gawe aku pamer bojo anyar ning ngarepku. Terus ngepus netes elo ning dadaku.
kasih Hendy. Pamer bojo sampun. Pamer bojo sampun. Gendi anu Sama. bapak iki ngomong. Bapak. Ditari. Iya. Ditareni. Disuni perso. Nyun sewu bapak-bapak kagem jampik saya ngersakaken lagu menapa, Pak? Mboten. Minta lagu apa? Nyidam Sari saking Pak Hartono Mall. Nggih. Iki Mas. Pak Hartono iki lho. Hartono Mall. Hartomono. Saking ibu-ibu minta lagu apa? Dari mbak-mbaknya minta lagu Santi apa? jaluk lagu apa? Santi ana ora kuwi? Mundur alon-alon. Aku tak bejeglong ya. Iya. Iya, dari mbak-mbaknya minta mundur alon-alon, sama bapak minta Nyidam Sari. Mbak Santi minta lagu apa? Direk. Santi nanti mau rene kok. Santi kan sibuk. Mau wis pesen aku Mas. Apa? Mbak Santi. WA aku. Pokoknya aku lagune pendel kecakot ya. Ngono iki. Ya, arep nyanyiane sing ndi? Meneh to iki? Iya no. Aku mau Nyidam Sari wae. Sing nari kowe kok wis mau wis. Aku ora iso kok mundur alon-alon. Sing dangdut. Sing dangdut. Ya. Heeh. Kuwi lho ae. Iya wis karemu apa ndang. Ibu lagunya apa? Wong siji urung diayahi wis ditareni Aku kabeh. ki karo ngeling-eling lagu ngono lho karo omong ki. Ya. Dangdut ya Bu ya. Iya kan mau ki mau ya dangdut yo alah-alah. Anu Kartomarmo medhot janji piye? Aku to. Mau jauh. Ya sedang ngopo ngono sak bagiamu. Yo. Kartomarmo medhot janji. Yo. Lagu kok kebangetan men. Lah iya to. Lah iso kebangetan ki kowe kuwi kok. Sambil baca enggak apa-apa ya? Wis ora apa-apa wis. Mau ki ngopo. Spesial untuk Anda nomor lagu Karto. Iya. Medhot janji. Yes, you.
nuruti harapanmu sansaya bubrah yen wis tak wanti-wanti aja nganti lali tapi kenyataannya pergi kartonya noneng ngawi medhot janjimu ambrot jagaku nuruti angen-angenmu sakabehane wis tak turuti tapi malah lenjani budal malah tak kuduhi halare metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepianmu sing marai ati tambah bebani kartonya noreng ngawi medhot janjimu ambrot jagaku nuruti angen-angenmu sakabehane wis tak turuti tapi malah lenjani budal malah tak duduhi dalane metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepionmu sing marai ati tambah bebani rasanya wang sepionmu sing marai ati tambah bebani. Terima kasih Yes you, spesial untuk ibu-ibu yang untuk ada di sana ibu-ibu, tadi. Kita iya. lagu Kertonyono. Oh nggih, Ya, sudah diaturkan ya. Iki datang permintaan. Dari siapa? Santi njaluk apa mau? Banyu langit. Mbok iki mah ora mudeng. Aku ora mudeng kok. Apa Mas? Apa Mas? Rene apa sing cetha, sing cetha. Rene omongan sing cetha. Njaluk lagu apa mau? Heeh. Njaluk lagu apa? Oh ya. Nah, Mas Bambang lagune Jangan Nget-ngetan karo Juragan Serempang. Sinoman minta memori berkasih. Siji-siji diurutke. Gendra Kesleo diurut. Nah, yo. Tik kene tik, ngadiem kene yem. Nih. Ngadiem kowe ngetokne sing apa yem? Nih. Ora kusik iki sik Banyu Langit, Juragan Empang, terus nah yo kene. Yo yem, lagune apa yem? Ya. Juragan Serempang. Nah, nanjakne pengitipunge iki. Pengetipunge? Kalau jenis anu labet kepala mas. Nah ini. Iya. Oh iya. Tapi regane labet iki anjlok lho iki. Anjlok lho ning Jawa. 30 wis lah. Nek regane ning Jawa aja cuma mulih yo. Tenan ning Jawa nek regane kok. Biola lumayan, kepala mas berapa ya? Ya. Warnane putih. Urip sun
lagi ketiban empang, gemerlap saya sinar bulan, dasar nasib sun lagi kaperah, sing nemeni ning juragan empang. Orang kejakan duwe demenan macem sampeyan, wonge poral beli perhitungan, ngopai sewa kang pandang seempang. Ayo Mbak Jaket Mbak. Demane kula sampai plak-plakan, yen ora teka sang jasa dina, kekatonan bae ning mata. Pendamping sampeyan, ngomong abai mimilan mama, lamaran sampeyan pasti diterima. Rasa seneng sun ora kejakan, duwe jamanan macem sampeyan, wonge poral beli perhitungan, ngopai sewakan pandang seempang. Jarang sari nada. Sampai plak-plakan, yen kula teka sanja sedina, kekatonan bae ning mata. Yen kakang kula arep temenan, ngelamar kula pendamping sampeyan, ngomong abai mimilan mama, lamaran sampeyan pasti diterima. Rasa seneng sun ora kejakan, duwe demenan macem sampeyan, wonge poral beli perhitungan, ngopai sewakan pandang seimbang. Terima kasih. Mau sing ngersane Mas Bambang. Mas Bambang, Mas Bambang, Mas Duite Bambang. 100.000. 100.000. Pak Bambang tuku gedang. Thank you, terima kasih. Terima Semoga kasih. rezeki lancar dan Amin, barokah. amin. Neh. Oh neh. Wah, mundur alon-alon. Oke, dikasih. Aku mundur alon-alon. Alon-alon nganjuk. Ya sebentar, memori berkasih nanti kita tadi juga ajarkan. ada yang minta memori. Diurutkan sesuai permintaan. Mundur alon-alon sih Mas ya. Piye? Sing ngetipu ngaruh gier-gier mripate. Bocah kok leh kuning ya Mas ya. Ya Allah, adole apa ya Mas? Putih meluntuh. Iya. Ya.
Senyum ngono lho, Bang. Senyum ngono lho. Ora iso. Aku ngalah tutu mergo aku wis ra sayang. Tenane, Mbak. Aku mundur tutu mergo tresnaku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae. Aku ngalah tutu mergo aku wis ra sayang. Aku mundur tutu mergo tresnaku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhke pas hatimu perih. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhno pas hatimu lara. Cari jaya. Tutu mergo aku wis ra sayang. Aku mundur tutu mergo tresnaku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhne pas hatimu perih. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhno pas hatimu lara. Sari Jaya. Aku ngalah tutu mergo aku wis ra sayang. Aku mundur tutu mergo tresnaku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhne pas hatimu perih. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhno pas hatimu lara. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhno
ngene pasatimu peri. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mau diputuno pasatimu lara. Caca. Yes you. Yes you, sama-sama. Iki mau sinaman man jelek lagune apa mau lali aku. Apa mau kok? Oh, lagune apa mau? Lagune apa mau? Ya. Itu kok lagune apa? Aw. Terima kasih. Angin jedak jalan lagu apa? Iya. Memori Berkasih. Lis. Ada Banyu Langit, ada Memori Berkasih. Silakan dipilih yang mana. Yo, Mas Bambang iki sing ngersane mau. Cek. Banyu Langit, Mas. Banyu Langit. Yo. Yes. Santi arep nyanyi San? Oh, tak kira arep nyanyi. Sing jaluk ya malu nyanyi no. Mau piye? Ora lha kuwi? Kowe ngerti Santi iki sapa ngerti ra? Ora. Sapa? Santi iki adine Tati. Ki putune Mbae. Bae sapa? Mbae Santi no. Oh. Iya. Mae lho, Mae. Kae Mae Santi. Oh, nggih. Sing nembara awake dhewe ngejarene yo. Oh alah. Oh alah piye. Menika nggih. Nah. Iki. Nah, yo. Nesantat. Ayo Mbak Santi. Banyu langit sing ana gulumu. Oh, kleru to ya. Suara angin. Suara angin ki apa Jal? Entut. Ngawur. Oke, langsung kita hadirkan Banyu Langit. Yes, you. Angin kang ngridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elo ning pipi swara weruh senadyan ngono mimpi ngalemo ning aku tanpa nono rasa kangen ning atiku ngalem ning dadaku ben ra adem
Rapi torto sing ning Nganggrang Wonosari Yogyakarta janjine lungan nganti suwe-suwe tapi esok mulai renganti sore janjine lunga nganti semene suwe nganti kapan tak enteni sak tekane. Yes you. Oke, sudah banyak lagi. Ini mas-mase anu nek joget nggawa rokok hati-hati lho ya. Digocek sing kenceng. Masalah wingi nek wong joget nggawa rokok njiglok mati. Ya. Hati-hati ngene. Tenan wingi. Oh, nek wong joget iki nggawa rokok njiglok mati. Hati-hati pokoke. Ya. Halo. Ngadino ya. Baik. Lanjut memori berkasihan sini Hen. Ini permintaan dari teman-teman Karang Taruna Sinoman. Yo, nyanyi. Yo. Kan Rene. Ya. Yo, Hani, yo memori berkasih dulu kita hadirkan. Spesial untuk Sinoman. Wayai. Yo. Kokoi. Padi. Aku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi.
takdir yang meminta. Iya, tepuk tangan dong buat Mas siapa namanya? Andre. Mas Andre. Mas Andre, boleh tahu cita-citamu ingin jadi apa? Kalian jadi pegawai negeri sipil. Oh, pegawai negeri sipil. Tapi ini saya lihat besok cita-citamu jadi tukang tip lho gitu. Kok iso? Nyanyi karo latihan gulung kabel. Ora ya iki ekspresinya Mas Semoga sukses ya. Anu iki kok kita lemes meni, awakmu sing mbok rasakne apa? Sing dirasakne Iya. Badannya rasanya gimana? Biasa. Wis enek perubahan rung? Enggak ada perubahan. Wis ditelateni 3 kali sehari ya diminum. Ngopo kuwi iki ngopo lho. Kayak mantri wae. Gimana Andre mau nyanyi lagi? Boleh. Oh sambun. Ya, sudah punya kekasih? Ndak bisa katanya. Ojo golek sing ngene iki ya. Ojo golek Kalau ngene aku iki. mau. Ojo iki. Kamu mau enggak sama Ojo aku? gelem tuwekan. Halo. Kamu mau enggak sama Halo aku? kowe kok ngetek meneh Aku masih gadis loh. Alah. Alah. Alah mbak arep mah. Ya gelem ya. Ngenekno to Mas. Yo. Ya, oke, terima kasih Andre. Sudah Emang ya. samu kuwi ngenyak banget iki. Apa? Ora enak kuwi rumangsamu. Karo kowe nek aku len mangsamu. Wong kuwi mau fotone yange dudoke aku. Piye? Menurutmu piye yange piye? Brengosen kok. Lanang loh. Ya. Lanjut Mbak Sudah. ini, Oh, lanjut. lagi. Kalau permintaannya sudah semua, lagu yang udah. lain monggo silakan. Ya. Mae jaluk lagu apa Mae? Mae. Mak, minta lagu napa, Mak? Lagu napa Mae? Mak. Karo Pake. Nah, Mumpung kepanggih. tenang Mama, mboten saya mikir Jawa lawange wis dipasang, pun santai mawon. Sesuk mantuk pokoke dadi. Arep mangkat rene iki mikir lawange rung dipasang, pun dipasang Mak. Nggih. Ya. Sik lagi pesen. Wes. Lagu. Ya, wes. Niki pesen lagu apa jagongan iki, Dik? Lah ya. Oh, wes. Oh, ayo hen jagongan kok bae kok. Sik. Ya. Ora njaluk lagu kok Weh, jagongan. jaluk kayak iki lumanter kok. Borok. Ya, kamu Nyanyi, mau yo. nghadirkan apa? Anu Pak harusnya Sutar kersake lagu napa Mbak Sutar? Harusnya. Oh, napa? Capek gunung. Dek wau mboni boleh. Sanese capek gunung, ora apa-apa iki wong sing bayar ya. No? Lewong. Oh, lewong. Nah, lewong. ngono kuwi lho apik. Lho, piye? Dadi lewong atiku ya Mas. Ya. Dek lewong. Ya lewong. wis lewong sik Mas. Gedruke. Karo sik ngetipung. Iki Iya terus iya GR iya. aku tahu ngerti sing ngetipung iki pindho. Neng endi? Bis sumber kencana pindho. Wel, kok iso? Dadi apa? Penumpang? Pangtung, ngetipung. Tangtung. Wah, kuwi nyek klething Mas. Ya, lanjut permintaan saking Mbah Sutarno kali Mak Wagina. Lewong. Lewong. yo. Gedruk. Spesial kagem Pak Sutarno Sekali dan Ibu. Mak Wagina ada lagu Lewong kagem panjenengan. Dulur-dulur Jawa sedaya kanggo Jawa Julon wilujeng pisan. Ayo Bu, goyang Bu. Ayo Bu. Isa Bu. Dadi wong atiku. Nandingane sepisan ketemu. Wong bagus dadi laku. Bodho wani rinten siang telu.
tak gentung. Jas. Dang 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 dang. Tak tung. Dung dang bok tak Dang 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 dang. Trek tumpang pecel. Bakul trek kok. Sabtu padi karaku mong sliramu hadiah sisihku ngopi Gusti Rai tresnaku bakal dino mati. Cah cilik-ciliknya wani nyawer ya. Lah iya, lebih. Sing gede-gede kok udah mentel. Aja kaya ngono urung wayahe kok lha iki nantang kiai iki. Iki ngopo? Oh, nonton ledek. Mudeng. Tahu. Mudeng. Mudeng? Nggih. Ora. Oh, ora. Lah piye, Mas? Tewas pecicilan ana sing mudeng. Kinurban jiwa undang rasa gemete mugi Gusti lillahi tresnaku bakal dino mati. Terima kasih. Lewong sampun katur. Halo, yo ngene iki lho, Mas. berarti mudeng iki keplok-keplok kok. Tahu. Tahu. Ngerti nek lagune sentek ngono lho. Enggak, bukan tahu lagunya. Gimana? Oh, Oh, nggih. enggak tahu. Siap. Aduh, gimana sih kodong? Ini mudeng, kalau lagunya enggak mudeng. Tapi tahunya apa? Duetnya yang mudeng. Oh, iya. Ini mudeng. Lah iya. Ayo. Pak Rianto minta lagu. Lagunya Sing apa nyanyi ini? kudu kowe. Apa kuwi? Wayah wengi udan krimis ra wis. Sampai nakmu dhewe. Tembang kangen Pak Rianto. Oke. Pak Yanto, terima kasih. Semoga rezekinya makin lancar. matur. Keluarga bahagia. Amin. Sukses selalu. Dan tambah momongan. Entah tambah ngomongan. Amin. Enggak apa-apa. Pak Sutarno asal kentunan lagu yang Pak Rianto. Wah. Ya, nanti setelah ini Mbak Ningrum. Ya. Sayang dua. Ini Pak Rianto dulu. Oke. Tembang kangen. Tembang kangen. Yes you. Duet ya, Pemirsa. Kita tampilkan yang akan menyanyinya. Tembang kangen. Bersama Jar Jaya. Ya. Apa, Mas? Ayo tek.
Mesti nyedai Mbak Mbak Sutar. Sutar. Yo. Mbak Sutar. Ayo Mbak Sutar. Bisa ngedet, bisa ngedet. Yo. Yo. Mbak Sutar nyedai Mbak Sutar. Ayah wengi putra krimis ora wis wis Mbak. banyu kangen Ayo, Mbak. dadi siji Yo, Mbak, ayo, Mbak. Ayo, Mbak. wis wong sing tak tresnani ayo Mbak wedok mekaninge Ayo, Mbak. ate aku ayo Mbak suwe ning uripku yen ora ana sliramu sumilirik angin tansah kekamu rasa kangen Ya. lewat tembang Mas Rianto, Mas Rianto, Mas Rianto. Ngajari Mbak Sutar, ngajari Mbak Sutar. Sampingnya tadi, sampingnya. tombong niki dandang uyung rino wengi Asik. Lewat tembang kangen, aku titip sayang. Ora bisa ilang Bener, Mas. apa lali apa pancen wis ra ngerti santai-santai aku mau Enggak, mriki. Keluargane main di bukan. Bali Keluarga Pak Kamu bukan. Mriki. Ayo. tembang kangen iki dadi wujud katresnanku Bukan wimis rawis wis banyu aku wis dadi siji aku nangis wong sing tak tresnani nekani ngelangi aku suwung ning uripku yen ora ana siramu suwiri angin tansah tembang kangen muga bisa dadi tombong angen niki nandang uyung rino wengi Ayo, Mbak. Aku titip tresno. Apa pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tembang kangen, aku titip sayang. Tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Apa lali apa pancen wis ngerti satenane aku mung tansah setia ngenteni balimu endah manis semu tembang kangen iki dadi wujud katresnanku Pak Rianto, Mbon, lagune. Terima kasih Pak Napa Nyi mleh? Mbah Napa mleh? Kakung.
Oh, kelinci ujul. Nah, Pak Sutar napa lagune? Lagune kula kei lagu sing paling sae nggih jenengan, Pak. Lagune Apa-apa sing paling anyar? Lawang Dadi. Kowe iki kira lah. Nah, arep mangkati gur ngengen lawang. Orang jadi pasang baik. Iya, iya. Pun dipasang. Iya. Anak lanang kok njaluk lagu apa? Nyanyi dhewe, joget dhewe ya. Ya nyawer tak anteni. Gala-gala dari Sinoman. Nyanyi sapa? Mas Gunawan. Gunawan di Gunawan. Gunawan, gundul tapi menawan. Yo. Ngene, Wan. Gunawan. Gundul tapi menawan. Yo sini, Wan. Yo. Yes. Ayo Wan, Gunawan, sini. Nah, gage. Selak maghrib dak, ini. Yo, gala-gala ya Wan. Oh kita kok loyomen iki po. Kesel kok Mas. Kesel. Iki golek tombol salah siji iki sing ndi? Lah sing elek dhewe ngono lah ya. Wah, elek dhewe berat iki. Lah elek kabeh kok. Wes, sing ndi? Pun monggo. Aja pun monggo. Sing rada enom wae no. Wah, iki nom kabeh. Enome murid piro? Ki lagi 23. Masya Allah. 23 iki karo kowe ya tuwek kowe akeh. Yo, gala-gala, Tati apa Sulis? Tati ya Tik. Gala-gala. Ayo. Lama sudah ku menanti. Oh iya, monggo pasukan joget yuk. Memadu kasih. Yo, pilok 6 iki. Ya. Sing ketipung gen mapan sih, sing ketipung. Oh tiada terkira rindu segala gala-galanya. Yuk pilok 6. Oh anu, pertukaran pemain. Pemainnya tukaran maksudnya. Gelut. Wah, iki tenan ora iki. Sik. Iki piro? Oh ya wis, jek apal. Iki piro iki? Oh iya. Sadar berarti sadar ya. Kita pandangan mengliyeng kok iki piro? Iki kowe ram mandang aku. Monggo, ayo. Kene yuk. Ayo. Kembali padamu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Apa sudah menanti memadu kasih, penuh rasa rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Asik. Rindu kayamu ketika
ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti padu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Semangat ojo toh. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti padu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Tarik ya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Gunawan. Bagaimana? Bagaimana Gunawan? Wah, aja guyu, nek guyu sak rai untuk kabeh kok aja guyu. Apa lagunya? Pisan kas iki tak pisan kas kowe sik. Pisan kas dong. Ini sudah jam 5 jadi wis. Ora apa-apa. Wow. Kadang isolasi loh. Ngetip kok ada bedah. Oh ya, ada yang menyanyi sayang dua lagu terakhir mungkin setelah kita Sayang istirahat. dua saya nyanyi Mbak Ningrum. Mbak Ningrum. Saking Setelah ini sengkang. kita istirahat. Yo. Mbak Ningrum Sengkang dari Sengkang. Ya. Sengkang. Sama siapa Ningrum? Nyanyi sama siapa? Hah? Sama mbaknya. Iki lanang apa wedok lagune apa? Sayang dua. Oh ya. Sayang dua, Lis. Yuk, sayang dua sama Sulis. Yuk. Sayang dua sing ana gulumu. Yuk ini. Sini Mbak, datang. Ya.
kapan ku bertemu sampai DP motor wis marem hatiku. Digoyang lagi bersama Mbak Ningrum yang cantik. Sawer-sawer. Andaikan sayangku saiki isih ono ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bungae hatiku, sedih hatiku, hanya dalam mimpi. Rino lan wengi moto iki angel dianake, wong lanang lan esem lan manismu. Kapan ku bertemu saged DP moto wis marem atiku. Satu kali lagi. Andaikan sayangku saiki isih ono ning kene, tidak akan selalu memandu cinta. Bungae hatiku, sedih hatiku, hanya dalam mimpi. Rino lan wengi moto iki angel dianake, wong lanang lan esem lan manismu. Kapan ku bertemu saged DP moto wis marem atiku. Gimana Ningrum? Sudah? Oke, terima kasih. Bapak Ibu semuanya kita istirahat dulu ya. Nanti malam kita lanjut. Karena sudah jam 5 ya. Mbak Sutar istirahat Rin. Nanti dilanjutkan ya. Nanti malam pokok dilanjutkan sampai puas. Yo.